Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi akhalan nikah wa kharama sifah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa safi'ina Muhammad ibn Abdillah, la nabiyya ba'da, la haula wa la quwata illa billah wa ba'du fa'akul. Hadratal muhtaromin, para alim, para ulama, para habaib, habibah, syarif-syarifah, ustaz-ustazah, para kiai mliginipun panjenenganipun simbah Kiai Haji Agus Saiful Rohmah Dimyati saking pondok pesantren Abu Darin Kendal Dander Bojonegoro ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Yang terhormat panjenenganipun Bapak Kepala Desa dan segenap setapnya, sohibu dakwah, sohibul walimah panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Rifan dan segenap keluarganya, nini temanten lan kaki temanten ingkang sungguh sangat dan amat berbahagia nya, para pengiring penderek temanten ingkang dahat kinurmatan pula, bapak-bapak, ibu-ibu, rombongan pengantin ingkang kawula mulyakaken juga, grup rebana utawi jamaah sholawat yang berniat mensholawatkan masyarakat dan memasyarakatkan sholawat, pranoto coro operator dan segenap juru ngincengnya, juru radi dan segenap juru faesnya, awalipun atur sareng-sareng kita muji syukur datang Allah Subhanahu wa taala dengan ikrar mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Diulang, alhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kula njenengan sedaya dipun pilih dening Allah, diberi nikmat iman, diberi nikmat Islam dan sekula seger kewarasan. Nyatane sampean dan saya kali ini saged karoyo-royo mengemeno angestrene undanganipun Bapak Kiai Rifan dan segenap keluarganya kelawan boten wonten aral lan rubeda punapa-punapa. Alhamdulillah. Muga-muga rawuh kula njenengan sedaya niki nambahi berkah atas keluarganipun Bapak Kiai Rifan. Amin to. Amin. La ilaha illallah. Lah modele nek dongakno kiai kaya aku seram entek belas. Amin ya Rabbal Alamin. Mugi-mugi Bapak Kiai Rifan sekeluarga dipun paringi barokah umure. Amin. Dipun paringi barokah bondo dunyane. Amin. Dipun paringi barokah pekerjaane. Amin. Dipun paringi barokah keluargane. Amin. Dipun paringi barokah anggenipun nikahaken putri yang tercintanya ingkang sesilih Mbak Inaratun Nuha pikantuk Joko Tumaruno ingkang sesilih Mas Bisri. Mugi-mugi saged nyusun rumah tangga ingkang samaraba. Amin to. Samaraba niku nggih sakinah, mawaddah, warahmah dan barokah. Lan mugi enggal pinaringan gembluk gubet udet sarimpet paring ana putra ingkang soleh salihah ingkang serondok cepet. Amin ya wis. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Dene kula njenengan sedaya sampun kersa karaya-raya mengemeno hangesreni undanganipun Bapak Kiai Rifan sekeluarga, muga Allah taala tansah hangesreni hajat kita sedaya. Man qadha fi akhihi qadallahu fi hajati. Sapa wong sing iso nekani hajate dulure, kamangka Allah taala bakal nekani hajate dhewekne. Hajat kita nggih kata ta Bu nggih? Mugi Allah taala paring dhateng kita sedaya selamat seger waras. Pinaringan tambahi rezeki. Adoh sangka blai, sing duwe utang kang lunas, sing lara nang waras, prawan rondo inggal angsal judu, sing diyanteng duweke kathah kaya aku. Amin ya wis. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Selawat salam mugi kanjeng atur dumateng junjungan kita Nabiul Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
pun kok dawa-dawa, singkat, padat, akurat, mudah diingat. Tapi mudah-mudahan manfaat kangge teman-teman kekalih lan kangge kita sedaya umat Islam dunia sampai akhirat. Amin ya robbal. Pirawuh ingkang dipun mulyakaken. Teman-teman kekalih, jenengan sakniki pun akdu nikah sah mungguhe agami lan sah mungguhe negari. Jadi ala Muhammad. Jenengan gadai kewajiban masing-masing mas manten lan mbak manten. Sampean kudune eling dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'dhamun nasi haqqan 'alal mar'ati zaujuha. Luwih gedhe-gedhene hak-e anak Adam sing perlu ditaati sakwise akad nikah bagi perempuan niku bojo kakunge. Alhamdulillah. Mangkane ngeten iki nggih to sasampunipun akad nikah kok Mas Bisri niku nimbali Mbak Ina. Tiang sepuh nggih nimbali Mbak Ina. Tapi ngeten iki Mbak Ina kudune tetep mematuhi undangane sang suami didahulukan. Amin to. Lah begitu pula wa adamun nasi haqqan alal rajuli ummuhu. Ummuhu napa ummuhu? Wong ngeten iki sing umpama kula kleru tarkipe ngoten sing ngerti malah ngantene. Niki asline kan ngaji tambahan nggih Pak nggih. Kula niku tambahkan ibarate timun bungkik jaga imbuh ngono. Kelelar-keleler kanggo akeh sing butuh. Dadi butuh nonton iki muga-muga barokah manfaat donya sampai akhirat. Amin to. Luwih gedhe-gedhene hake wong lanang sakwise akad nikah niku ibuke. Berarti Mbak Ina nimbali Mas Bisri, ibuke Mas Bisri nggih nimbali Mas Bisri. Berarti ngeten iki Mas Bisri kudune mendahulukan timbalane sang ibu menduakan timbalane sang istri. Alhamdulillah. Ngeten iki seharusnya dipahami oleh umat Islam muslimat umat umumnya. Jangan sampai salah paham. Umpama gadah garwa timbali ibuke mendahulukan timbalane ibu terus bojo wadon iku muring-muring kono nang gendong-gendongan mbek ibumu ngono. Lah ngeten iki ibarate wong wadon kuwi ora dunung aturan agama. Terus sampean takon, lah umpama wong lanang niku wau kok terus nuruti timbalane sang istri didahulukan terus pundi? Niki wakilan nerangaken binjing ten akhirat niki ora mambu gandane swarga. Perkara napa? Perkarane niku mengabaikan saran saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalallahu Muhammad. Pun kok dawa-dawa. Temanten kekalih. Sampeyan kudune sadar memang niku pancen. Yang namanya nikah niki amalan ingkang kuno. Maksud teku. Dilihat dari segi kenyataan survei pun membuktikan di dalam sejarah sudah diterangkan. Nabi Adam alaihi salam lan ibu Nabi Adam niku sakderenge diperintah salat, sakderenge diperintah poso, sakderenge diperintah haji ternyata sampun diperintah akad nikah. Memang awal mulanya Nabi Adam niku dipun titah dening Allah Taala rupa nyawa. Ketika nyawa enak, enjoy, ingin kemana, ngersakaken di mana, tak susah-susah membawa si rogo wadah. Amin to. Tapi gitu, tak lama kemudian nyawa niku dipun damelaken wadah. Wadah niku nek cara mobil kawasanan karoseri, nek cara HP diarani casing. Makanya kula lek run ngene diarani elekmu elek casing tok. Ra ngandel ya wis. Iki kena tak ganti casing tak ganti dik ini. Sallallahu Muhammad. Paham nggih? Lah berhubung
Menurut rencana Allah Ta'ala, Nabi Adam itu bakal dipun damel khalifah wonten ing alam dunia. Makanya bahan bakunya raga wadake Nabi Adam itu dibundutaken lemah saka bumi niki. Alhamdulillah. Makanya wong lanang iki mbok ganteng ta kaya aku. Hahaha piye jerine. Mbok anggap aku kalau biyen ya elek ngene ngono. Sorry Mek. Kula niku biyen ya ganteng, aku elek lagi telung wulan iki. Makanya wong lanang iki mbok ganteng kaya aku. Ngono kene diwasi mundak suwe mundak elek mundak. Elek mundak butek mundak. Butek mundak burek mundak. Burek. Cocok kuwi. Makanya jenengan sare teng kamar lampu mentor, mentor ngene terus bapake mlebet langsung dimatikan lampune. Perkara apa tambah konangan eleke. Ya ra ngandel ya wis. Selihalah Muhammad. Piye-piye saged terusno. Ya, ewa semanten nyawa pun lebetaken wonten ing raga wadak katik dadine raga wadake Nabi Adam niku 60 dirok 30 meter ngenehi dipaham ya rongpring lah dhuwure. Nyawa dipun lebetaken wonten ing raga wadake Nabi Adam, Nabi Adam gesang mawi raga wadak. Sasampunipun gesang mawi raga wadak, Nabi Adam langsung bingung. Lah sing dibingungi apa? Apa mikir corona mboten? Mikir ekonomi kagak. Mikir pageblug mboten, sing dipikir Nabi Adam rak ngeten to. Lah iya. Sirahku urung tak polahno, tanganku urung tak gerakno, sikilku urung tak obahno. Lah ning kono kok nang untak, untak kadang kok kendu karepe dhewe. Kadang kok iso kenceng karepe dhewe. Nek jenenge kendu ya kok kaya ora butuh para butuh apa. Tapi nek nujune kenceng kok kaya kaya kena centeli pacul. Ora roh pacul ya wis. Paham pacul ta nggih? Lah, ngeten iki dipikir terus mering lho kok semblujur ana. Mlumah lho kok dawur men. Megurep kok angel ngene. Terus dipikir lah iki kanggo apa? Lah ngene iki apa? Jere ibu-ibu cocok lek ron aku tau jentok ya ngono. Ngapunten kula niku ning guyu saru. Makane anggere guyu tak tubyuk anduk. Selalah mama. Saget terus no. Nggih. Pun sak wang sampunipun ngoten lajeng Nabi Adam niku bingung dirawuhi malaikat Jibril. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampeyan kok kaya wong bingung kena apa Nabi Adam. Kula mikir iki apa kanggo apa. Malaikat Jibril matur sampeyan sing sabar mawon, sampeyan rumat suwe-suwe roh kanggone. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku sejarahe niku. Lah, ewa semanten Nabi Adam jenenge wong bingung sare sak selayaran ego wekase ingkang kiri dicuklek dening malaikat Jibril, dene Allah Taala pun dadosaken ibu Hawa. Kata ibu Hawa yu wonge wayu semelohe ketok gempi ngono ngungkuli Amanda Manufo. Raro Amanda Manufo ya wes. Oh Amanda Manufo, apal bu ge? Aku masih di dunia ini masih setia menunggu kabarmu. Masih ingin mendengar suaramu. Cinta yang membuat kuat begini aku merindu. Ya elek wonge tapi suarane. Alhamdulillah. Muga-muga barokah. Amin ya rabbal. Lah, sasampunipun ngoten langsung keluar naluri lelaki. Lelaki langsung keluar. Lah ewa semanten cuklek dening malaikat Jibril dipun dadosaken ibu Hawa. Lah ibu Hawa langsung jumeneng ning pinggire. Lah selawase urip iso ketip nang tau ngerti sing diarani wong wadon. Langsung to dasar wong lanang. Roh wong ngono kuwi langsung meh dirangkul. Alhamdulillah. Cocok. Betul. Ya sampean tepak nawake dhewe tepak sampean bendino kumpul bojo ngono kuwi lho nang terus ning pasar sekar ngono roh wong wayu ngono iso ngubet ambek pres. Pres-presnya pedhit lanang ya. Selihalah Muhammad. Piye saged terusno? Pirawuh ingkang dipun rahmati dening Allah. Ewa semanten sak sampunipun badhe dirangkul dening Allah Taala. Asal teguran sang Allah Ta'ala, Adam tidak semudah itu, tapi ada kaifiyah yang mengaturnya, ialah akad
nikah. Langsung dipun nikahna dening Allah Taala. Saksine wakilan nerangkan malaikat Jibril Mikail, mahare mau selawat dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nganten kakung Nabi Adam, nganten putri ibu Hawa. Alhamdulillah. Mangkane joker-joker, joko-joko keren maupun joko-joko kerak. Lha joko sing ireng-ireng ngono gak kerak. Nggih cepet akdun nikah. Alhamdulillah. Lare saiki joker sampean kudu mikir. Lek sampean umur ideal 25 nikah, umur 27 nikah, 29 nikah niku enak. Enak niku binjing yugane kuwi wis gedhe, bapake cek enom. Lha lek 23 gak nikah, 35 gak nikah, umur 45 ra nikah. Umur 55 lagi nikah. Lah alah. Niku besok yogane lu cek cilik. Kiyik kiyik kiyik. Lah pake sarek botak watu. Ah. Lah sing sibuk sapa gak bojo meneh. Alhamdulillah. Lah ngono kuwi dipikir. Niku wis bejo niku lek ora bejo malah iso-iso diolehno janda muda janmut ngono kuwi lho. Janda muda niki gak gelem dhewe nyuwereng, dolano prawan-prawane moh dhewe nyereng, dolano STW srondok tuwa. Srondok tuwa gelem sing wedok, sing lanang moh lha suwe-suwe gak brong angkang. Ya ora roh brong angkang ya. Wis lha kuwi sithik-sithik mlaku gak oleh babon sak anake. Selamat Muhammad. Piye saged terusno? Ndak. Niku kakung padahal niku. Lha apa meneh putri? Lha putri niku nggih to. Nabi Adam dipun cukleki gawe kasih kang kiri didadekno ibu Hawa. Lha wong lanang karo wong wadon kan padha. Wong lanang iki bakal lemah, mangkane wong lanang iki lek mbok turu ning gerdu sampe jam 3 bengi ra ngarane wong ngurusi. Entekno nyamuk ya wis, sholawatullah Muhammad. Tapi jajal nek wong wadon nek turokno ning gerdu sampe jam 3 Allah, Allah. Ya nyonyor nganggur. Anang garangan moro ya, ya sing seneng balung apa ae to? Garangan seneng balung, kucing seneng balung. Kirik seneng balung. Lah nang bocah wayu semelohe nang turokno nang gerdu sampe jam 3 loh. Allah. Ya nyonyor kok kucing moro ya pus pus pus. Asu moro ya pus pus pus. Aku moro ya meloki. Pus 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 lah kecantol untu gak gubrah. Selawat Muhammad. Pun kok dewa-dewa. Pirawuh ingkang dipun mulyakaken. Mangkane ngeten iki kawah tanan terus Joko lek ronda jere nikah kuwi nake sak klenteng lorone 3 sampe rendeng. Penganten, sampean kudu sadar niku hanya ucapane bae, bukan dawuh Al-Qur'an, bukan dawuh Al-Hadis. Kalau Al-Qur'an dawaken pasti benar, tapi kalau Al-Hadis dawaken pasti betul. Tapi yang omongane bae niku eneng benere tapi ya uga ana salahe. Sallallahu Muhammad. Niku dunungane ngoten. Mangkane urip ten alam donya niki Mas, nikah niku pun kewajiban bagi yang mampu. Mangkane ing dalam babakan nikah niki diusahakan pertama yang kepengin bahagia niku kudune niat ibadah. Amin to. Lempun niat ibadah niku serano susah parek-parek. Paribasan siji digawe sugih alhamdulillah, iso zakat, iso sedekah, iso budal kaji. Kita sedaya pengen budal kaji to nggih. Gampang menurut kiai siji mergawe mempeng, nomor loro dungane sing mempeng. Dungane aja karo pengingisan tapi sampai gelem nabung kok nangis. Selawat Muhammad. Lek digawe mboten gadah, ya ora ngersula nemen-nemen karo Gusti Allah, inna minaz dzunubi dzunuban la yukaffiruha shalatun wala jihadun illa sa'yu alal yal. Sak temene menungso ning alam dunya niku bisa jadi nandang dosa sing Allah Taala ora kersa ngapura dosane dhewekne, kejaba salate mung sekorono salate, mung perkara zakate, mung perkara hajine, tapi bisa jadi Allah Taala ngapura dosane dhewekne mung perkara angele golek pangupa jiwa. Sallallahu Muhammad. Mangkane Mas yen pengin bahagia siji niat ibadah.
Memang yang namanya joker, joko atau perawan itu badhe akad nikah yang dibayangkan dalam benak hati namung gampang. Gampang dan gampang, tidak pernah membayangkan di samping ada gampang, di situ ada gampang. Nek ora tepak oleh gampange ya ora enak, ya jegegikmu. Selawat Muhammad. Makane diniati ibadah. Lek niat ibadah niku dawuh kok Kanjeng Nabi, manaka halilahi wa anhaka lilahi istahaqo wilayatallahi. Sapa wonge sing nikahno yoga mung krana Allah taala, nikah mung krana Allah taala, mongko berhak nampa tambah welas asih ipun Gusti Allah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin. Mangkane welinge mbae biyen enak. Aja lali sembah bekti mring Gusti. Nyuwun pinuja puja ambangun bali wis maha. Mugi tansah hayem tentrem atur runtut bagya mulya kang sinedya rahayu ingkang pinanggi. Tola al-Badru alayna muga-muga tambah barokah. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Ya wis. Nomor kalih yang kepengin bahagia dunia hatal jannah. Koniun marem. Ngeten iki Mas Bisri marem kalih Mbak Ina. Mbak Ina Rotul Nuha. Nuha napa udah? Mas Bisri takoni kancane, Mas oleh bojo wayu kok beneran tenan nang sunat. Yo ora ngono cah saiki cah lanang anggere nikah oleh bojo ayu jere beneran nek sunat kok. Lah pon aku sing korban perasaan kuwi. Lah pon oleh bojo elek iki nek sunat iki keplering to, penceng to, tepos ngene. Jawabane kudune alhamdulillah. Mbak Ina takoni kancane, Mbak oleh bojo ganteng tepak lek run. Alhamdulillah, ngono. Ora kok ganteng apa, kok ganteng. Ayo apa ngono Pak Ayu, lha kuwi kan menyinggung perasaan. Sale Allah Muhammad. Piye-piye sakit terusno? Sakit. Sakit lha. Ngeten iki dunungane temanten kekalih jenengan kudu sadar, ancen judu niku Mas manten lan Mbak manten. Niki ora pilihan kaya petinggi, mboten pilihan kaya bupati, tapi nyatane bagian saka ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Mangkane wajib kula njenengan sedaya syukuri. Amin to. Ya jenenge bagian kok ora pilihan kaya bejo-beji to. Kadang wonge ayu oleh bojo yo cilik ireng kaya aku tapi duwite akeh. Ngono. Cocok. Kadang ya wong yo ora pate ayu, yo bempere nguri iki gedhi ngono. Angger kowe mlaku iso kendul-kendul. Kendul-kendul. Tang ngono kuwi bejo yo ganteng tapi ora tau di duwi. Kresekan butuh apa-apa yo kresekan ngono. Alhamdulillah.
Lah ngono yo kok alhamdulillah. Kadang wonge ayu oleh bojo yo ganteng, duit yo agak punya tapi ora tau sobo omah. Ya ning warung to. Gelah iku. Lah nanti wong-wong. Ngantuk Bu. Ngantuk oh. Esuk-esuk kok ngantuk. Aku sing tak cilik bebere kaya ngene kok. Selawat Muhammad. Ngeten iki dunungane. Mangkane syukur dateng jodoh ingkang dados pilihanipun Allah Taala. Ngeten iki kula njenengan yo wajib mensyukuri. Alhamdulillah. Tapi sawangane ngeten iku Bu, syukur ing dalem babakan jodoh niku yo perlu dipelajari. Nek mboten dipelajari ya lah kathah sing mboten marem karo bojo, ciri kurang gedhe, ciri kurang suwe, ciri kurang kenceng, ciri kurang ireng, ciri kurang dawa, ciri kurang rusa. Nah, ker anggar bengi wi anan karo bojone tanggane ciri apa dijono to mbok pira luwi gak wong sogok petek kuwi. Sallallahu Muhammad. Makane dipun dawaken la ing sakartum la azidan nakum. Berarti yang kula jenengan sedaya sampun marem karo bojo niku padha karo syukur maring Gusti Allah. Lek pun marem syukur dateng Gusti Allah, kenikmatan dunia sampai akhirat ditambahi karo Gusti Allah. Lek mboten syukur atas jodoh yang diberikan oleh Allah Taala, berarti kula jenengan sedaya niki la ing kafartum la azidan nakum. Siksane Gusti Allah, kesusahan jangka Allah Ta'ala niku tambah, tambah, tambah dan tambah pedih. Na'udhu bila sallallahu Muhammad. Makanya walingi wong tua biyen jenenge umat niku yang badhe nikah niku kudu melek sambah-ambahne. Maksudnya melek kuwi mencari tipe yang diinginkan, karena selera manusia niku beda-beda. Padha karo wong tuku sepeda motor ning gone dealer ngono lho. Ana wong cilik kaya aku tapi milih sepeda sing gawedi kaya bison. Lha ana wong cilik kaya aku nek rabi cilik pisan lha anakku tak pira? Sak botol gak itik-itik gak nyusahno wong akeh. Cocok. Betul. Selawat Muhammad. Pirawuh ingkang dipun mulyakaken lan temanten kekalih. Mangane pertama yang kepengin bahagia berumah tangga niku siji niat ibadah. Alhamdulillah. Soale napa urip niki tasik teng alam donya, ana susah, ana gelisah. Mangkane wong tuwa mastani bakda nikah niku dipun wastani manten. Manten niku maknane yo iman yo telaten. Iman tok ora cukup, telaten tok kuwi jenenge wong gableg. Berarti iman lan telaten. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Mangane donga saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing dalem babakan putra wayah ingkang nikah, kula jenengan sedaya sebagai umatnya dipun wulang-wuruk ndongakno secara khusus barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakum fil khair. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Berarti nek badhe nikah niku kok eneng enake, muga-muga barokah. Nomor kali nek umpama enten mboten enake saiki akeh nggih muga-muga barokah. Alhamdulillah ya wis ngono ae. Nomor kali nomor 3 ya ora lali ya gayane ngene iki. Kowe nek mbalek kondang ya ana-ane kok lali kok. Wong alas kidul kuwi ombo jek ombo alasan. Dadi cara aku lali golek alasan liya. Sing penting aja sampai ngomong lali pas ngaji, nggarai mateni pasaran. Aja ngundang lek run, wonge lalenan, lho gak nanding pacul neh Roro. Sallallahu Muhammad. Nomor kali mas nomor 3 mas turun. Mas turun iku saling menutupi kesalahan. Ngeten iki Mbak Ina salah, Mas Bisri kersa nutupi ora kandha-kandha tangga, ora kandha-kandha kanca, ora kandha-kandha wong liya. Alhamdulillah. Lah, begitu pula Mas Bisri salah, ngeten iki Mbak Ina kersa nutupi. Alhamdulillah ora kandha-kanca, ora kandha tangga, ora kandha wong liya. Niku jenenge mas turun saling menutupi kesalahan. Maratua salah
berarti mantu kersonu tupi, mantu salah morotuwo kersonu tupi, besan salah saling menu tupi. Paham toh nggih? Lah nek ora paham sampean gambarno sampean lho umpama gadah garwa gitu. Terus salah bojo mbok ndadaro tangga, mbok ndadaro kanca, lah terus benepe berkeluarga kuwi kapan? Wong lanang yo ngono oleh bojo ayu lho kok malah salah bojo ndadaro tangga, ndadaro kanca, ra ono tangga susah, ra ono tangga gelisah, malah padha bungah, padha njaluk nomere. Nomor WA, nomor seluler, sampai teko nomor serandal berengi dijaluk apa itu koo. Kalau sing kulino yok buyu kan. Cocok. Makanya yang namanya saling menutupi dalam berkeluarga, pepatah Hamasani, tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri. Setiap menungso duweni salah, duweni luput, lan ugon duweni lali. Bahasa santri mengatakan al insan mahalul khotok wan nisyan. Jadi menungso kuwi panggonane luput lan salah. Sedaya Allah Muhammad. Ngono mangkane wong urip ning alam dunya tiyang kakung kok pengen duwe bojo ora duwe salah, aja rabi menungso. Lah wong wadon nek pengen duwe bojo ora duwe salah yo aja gelem dirabi menungso. Perkara napa menungso niku panggonane luput salah? Salah. Makane yen selama kersa dinikah kalih menungso yo gelem nutupi kesalahan. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Ya wis ngono ae. Kok dawa-dawa? Makane nika wong jejodohan. Banten akeh godaan sing gelem tabah. Ya bakal antuk kamulyan abot sanggane ngelakoni kesabaran buktine akeh keluarga sing berantakan direwangi pacaran yo nganti taun-taunan ananging kabeh iku bukan menjadi jaminan ya Allah. Duh Gusti paring ana kesabaran ya Imam Ar-Rusli ya Sanadi. Bacaan sholawat muga-muga nambah barokah atas pernikahanipun Mas Bisri kalian Mbak Inaratun Nuha. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Pun wadawa-dawa. Terakhir yora lali yo gayane ngene iki. Selamat Muhammad. Terakhir yat hulu wa yahruju namin humilain johika bakdo nikah niku mbak diusahakan petuk buju ning dipanggonane niki kudune mesem lan guyu. Aja kok diwale bakdo nikah malah iso cetot-cetotan karo bujune tanggane, cetot-cetotan karo bujune kancane, buju mulih kok malah nyanur pitung meter. Lalek ngeten niki carane wis talah disuwuk sampe ngentut niku tetep angel. Makanya diusahakan petuk buju iseto mesem lan guyu. Amin ya robbal. Amin ya robbal.
Setengah saking mah kebahagiaan seseorang malih dawuh Kanjeng Nabi arbaun min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan. Setengah saking kebahagiaan seseorang berumah tangga niki bojo wadon ingkang sholihah. Mboten kok sing ayu. Wong wadon iku lha mbok ayu utawa lir kadya widodari kang hangit cowantah pakulitan kuning ngemu jliring SU hanyengkir gading rikmo hangembang bakung ireng memes alisnya nanggal sepisan meripat belalak bawang sabungkul bangkeannya nawon kemit tungkak bunder moyo moyo lir jinongko grono wirunge lir winangun latinyo jambi sumigar wajonyo hamiji timun yento gumujeng klejam satemah damelik run kasengsem. Tapi yo gini kok buatan soleh solihah, bucu neng sawah, dia ingin lebok no bocah, bucu neng pasar, dia ingin lebok no mantan pacar, bucu jagung, dia ingin lebok no wong, bucu wangsul nili iwes, nyanyek tun, nak udu, setiap keindahan, ora siap saya. Mong luar bana terus sampai ora siap ini kadang larang kunu karo aku. Jendas piye kok. Alhamdulillah. Piye sakit diterusno. Makane yen iku mah dicepengi siji niat ibadah. Alhamdulillah. Amin ya robbal. Nomor kalih marem karo bojo. Mergo napa kok dimaremi niku pilihan saka Gusti Allah. Nomor 3 saling menutupi kesalahan. Nomor sekawan petuk buju diusahakno mesem lan guyu. Lan kita dongakno Mbak Ina Rotun Ha dados tiyang wadon ingkang sholihah. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Sehingga nikahipun kali Mas Bisri pikantuk Mbak Ina Rotun Ha niki angsar ridhanipun Allah Ta'ala. Dadi judu wonten ing dunyane, dadi judu wonten ing akhirate, saged gambluk gubet udet carimpet pinaringan putra wayah ingkang seratih cepet. Amin ya robbal. Lan saged nyusun rumah tangga ingkang kaken-kaken ninen-ninen, mboten namung lir kadya Mimi lan Mintuno, nanging saged kaken-kaken ninen-ninen lir kadya Nabi Adam lan Ibu Hawa. Saged nyusun rumah tangga ingkang atut runtut, mboten namung kados dene Romi dan Yuli, nangis saged nyusun rumah tangga ingkang atut runtut lir kadya Nabi Yusuf lan Zulaikha. Lan mugi-mugi saged nyusun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah bagian dunya kerate, mboten namung lir kadya Ramadan Cinta, nangis saged nyusun rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah bagian dunya temoko akhirate lir kadya Baginda Nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatinal Khadijatul Kubra. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Lan saged selamat mlebu swarga sak keluargane kados dawuhipun Allah Ta'ala hum wa azwajuhum fi dzilalin alal araiki muttaqiun. Bebasan tenong yo ora ning pateke, nuruti omong yo ora ning teke, gripik gedang gripik telo, alarm dering sudah berbunyi sampean dhewe yo padha ngrungokno. Al afaminkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.